Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken kita sedaya saking kelompok Sinta badhe damel video wayang. Perkenalkan nami kula Arifah Istiqomah, absen 12. Tepangaken nami kula Florencia Agustin Siwa, nomor absen 13 setunggal. Tepangaken nami kula Bansika Camelia Safira, absen 11. Tepangaken nami kula Aulia Inatul Safa, absen 13. Tepangaken nami kula Ines Karisa Agustin, absen kula 13. Tepangaken nami kula Matal Hakim, absen kali. He Gusti, betapa abot telah lampah minangka mergawe Sang Prabu Rama. Nalika Rama kapundhut lunga saka kraton, Ayodhya mlebu alas Dandaka, ora bisa meneng. Atiku ora tega ninggal awak dhewe piyambake. Awet tresnaku marang Rama luwih gedhe tinimbang kamulyan lan kesenengan donya. Aku pilih ngancani Rama mlaku bareng ngadepi saben cobaan kanthi rasa pas lan pesat katresnanan sejati. Nanging Gusti ora suwi kabugahan iku dadi lara. Rahwana Raja Alangka sing angkara muka. Gondol aku kanthi pangsa awakku dikurung ing taman Arjusuka. Tanpa kabar saka Rama saben wengi aku nyawang lintang nyebut asmane Rama. Nyuwun penganyuman lan kekuatan supaya atiku tetep teguh ora goyah geni kerjaan Rahwana sing saben dina nyoba manah. Rahwana pancen kuat lan gagah, nanging aku ngerti kekuatan sejati ora ana ing otot lan pasukan, nanging ana ing kesucian hati. Aku tansah yakin menawa tresnaku marang Rama ora bakal bisa dipisahake dening jarak, tembok, utawa kekerasan. Awakku bisa dikekang nanging ora ati. Lan pancen Gusti ora sare. Rama teka karo pasukan kera saka kerajaan Kakanda, barengan karo Hanuman lan Sugriwa. Gedhe kelakon lan Rahwana pungkasane gugur ing peperangan. Aku rumangsa lega, rumangsa bebas, nanging ora nyawa yen kegungan iku mung sedelok. Nanging bali nyedeki Rama malah mitrakake tembung kang larani. Aku Rama ora yakin menawa aku luwih suci. Tembungmu iku kaya pedang sing ngiris manaku. Nanging aku ngerti, kowe mungkin kebenaran lan derajatmu minangka ratu kang utama. Dadi aku gelem Rama, yen mung geni sing bisa mbuktekake kesucian atiku. Aku gelem mlebu ing geni kuwi, supaya kabeh ngerti menawa Sinta isih suci. Lan tresnaku marang Rama ora tau owah. Dewa Agni, saksiya sumpahku iki yen aku ora isih suci lan ora tau ngapusi tresna marang Rama. Aja ngono geni iki nyakiti aku, nanging yen aku salah geni iki bebas ngremuni Prabaku. Nanging ajaib geni iki ora kobong awakku malah dadi daya kang nglindungi. Iku tanda saka kesucian lan kesaktian sejati. Iki makaten pungkasaning carya Rama lan Sinta mugi dados pengulang bilih katresnan sejati kudu kanthi kesatian lan kebajikan. Wassalamualaikum Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.